Dewa paring pepadang tumraping negara Ngarancang Gribik, negara bisa waluya, nirmala temah jati, jati temah mulya. Yen to negara Ngarancang Gribik kinenggan, ya kuwi salah sawijining wanita saka negara ing Amarta ing dina samengko mapan Praja Ndarawati ing ngawewangi Dyah Ayu Wara Sembadra. Mula ingkang sangka kuwi Pate ora lega rasane ngatiku. Aja nganti sinenggo panjenengan ingsun kuwi Nalindra ingkang muta tuli kalawan kahanan negaraku. Ingsun ratu kudu bisa maluyakake lan dawe tentrem marang kawulaku. Lho nggih. Mula wektu dina samengko ingsun bakal lumarap ana ing negara Ndarawati hamboyong marang Dewi Wara Sembadra supaya dadi sarana waluyaning Praja Ngarancang Gribik. Lamun to Ratu Ndarawati ora ngeparengake tinimbang ingsun kelangan 1000 kawula kang padha tekaning pati, kawula bakal ndak entrengake patiku marang negara Ndarawati, Pati Gangga Pratala. Sikra bala kang tumingal prang campa samya medali lertatet wileting gata danyanggung mangunjang niti benjang sangat cimicil ladinyo medali wus nuwun sewu nggih. Kaget raos sing manahipun ingkang bapa ing kepatihan sareng kula nyumurupi paduka anak Prabu ing Mandura sampun kepareng medal saking negari ing Ndarawati nggih. Yen pangapunten Koko Prabu mboten ngertos menawi jengandika Kanjeng Koko Prabu ingkang nimbali dating ing rayi Banjarjungu. Ngantos mboten ngerti tata krami kula nyuwun pangapunten. Koko Prabu nadyan ngerahipun Kartomarma Cumadong dawuh. Sinuwun nadyan ngabdipun Swata Maja Madong dawuh. Paman Arya wonten timbalan nggih. Napa sing dikajengke sing dikersake dening Kyai Prabu Duryudana? Dinten sak mangke kula dereng saged boyong dhateng pun Wara Sembadra. Lho. Sebabipun menapa? Paduka anak Prabu menika minangka dados kadang sepuhipun ingkang rayi ing Ndarawati. Dewi Wara Sembadra menika rayi panjenengan badhe kaboyong kok mboten kersa. Ora perkara le ora gelem. Ning napa sing kula aturke ngersanipun Kyai Prabu Ndarawati sedaya pun tinampi dening Kyai Kresna. Niat kula bakal mboyong Wara Sembadra jumbuh kan ngendikanipun Kyai Prabu Duryudana. Sembadra ditinggal lunga Janaka, mula Sembadra bakal kula dhawuhke kalih Burisrawa. Inggih, panci mekaten. Lajeng menawi dipun parengaken kados pundi kula Cumadong dawuh. Nanging bablak angel ini jujulan usuli. Mboten kanyono-nyono praptanipun Werkudara. Lho, Werkudara. Inggih. Werkudara matur sanipun Kyai Prabu Ndarawati ento badhe mboyong Wara Sembadra kinarya sarana wangsulipun Arjuna wonten negari Ngamarta. Ngantos dados dedreg antawisipun ingkang putra ing Mandura kaliyan pun Werkudara. Meh kemawon menawi dipun boten dipun candhet dening Kyai Prabu Ndarawati dados daredah antaranipun ingkang putra ing Mandura kaliyan Werkudara. Nggih, lajeng keparengipun wonten ngendikanipun Kyai Prabu Kresna. Menawi Kyai Prabu Duryudana kepareng badhe mboyong pun Wara Sembadra kedah rawuh piyambak wonten negari Ndarawati. Semanten ugi Kresna dawuh kaliyan pun Werkudara nek pancen Kyai Prabu Puntadewa kepengin mboyong Wara Sembadra inggih kedah rawuh piyambak wonten negari Ngamarta. Oh, ngaten. Nggih. Lah kersanipun lempakaken para sata Kurawa kula ngertos. Paribasan Kurawa niki wis digelak lakune ning nek kon playon karo Werkudara mesti kalah cepet. Oh nggih nggih Raden Werkudara menika nggadahi aji-aji tuwin pusaka ingkang menawi lumampah rikatipun ngantos ngungkuli Maruta. Mula sakniki cara sing prayoga Werkudara dicandhet lakune. Werkudara dicandhet lakune tegesipun
Werkudara dipulosara, syukur iso dibondo tangane digrincung sikile. Werkudara aja nganti tekan negara Ngamarta. Yen Werkudara ora tekan negara Ngamarta, kula kalih sampeyan lemboyong Kyai Prabu Duryudana sowan dhateng negari Ndarawati isa rikat lan bisa kasembadan boyong para Sembadra. Ngaten. Nggih. Dur. Nun. Didhawuhi kon bondo Werkudara. Kurang gawean. Kose kok kurang gawean piye ta? Kowe iki didhawuhi kon nututi Werkudara, kon bondo Werkudara. Piye? Gelem apa ora? Nek kon bondo Werkudara niku ketoke kok mustahil. Lho. Sing genan iki mengke kula nek nututi Werkudara, kula ora iso bondo Werkudara ning sampeyan bali nggawa mayit. Lho. Mayite sapa? Mayit kula. Lah kok iso ngono? Wah, dek kapan to, Man? Kula menang karo Werkudara niku dek kapan? Nek ketoke awake ya padha, jangkae ya padha, ning kula niku ora ndek kuku. Lho. Ming perkara ora ndek kuku kok dadi ukuran. Wah, lah rosane ya rasa Werkudara. Tur niki sampean pang nyawang to, Man. Mang nyawang. Kurawa niku mboten kabeh nderek, sing melu ming Kartomarma, Swatama lan piranganipun para Kurawa mboten jangkep 100. Lah kok dadi kon ngoyak Werkudara kon bondo Werkudara nuwun sewu. Sami kemawon kula sebutaken sulung mlebu geni, iwak kecemplung ing wuwu tangi iso uripe mesti tekaning pati. Niki ming kari menang cacak kalah cacak. Adu kabejan ora usah ngisru-ngisrui. Lakune Werkudara bali mawon teng Ngastina sak playu-playune sak banter-bantere. Koko Prabu Ngastina diboyong teng negara Ndarawati rasa dadak ganggu karo Werkudara. Nguthik-uthik macan turu mbebeda singa barung. Sapa to sing arwani karo Werkudara mboten wonten manampa Kurawa semanten ngruyuk Werkudara ora ana sing menang karo Werkudara. Dursasana wonten dawuh. Wonten dawuh. Kowe gun manapa kowe? Iya. Kowe tak dawuhi mangkat ora? Nggih. Nggih piye? Modar ra. Kowe iki mung kari menyange kok dadak kowe ancangkem lho. Wis terus menyange malah rampung kok dadak mejang kaya pendhita mulang kaya guru. Kowe nyawang ora? Aku ki sapa? Koko Prabu Baladewa. Aku wis dawuh karo kowe. Aku yen dawuh karo sapa-sapa kudu diestrake, kudu mangkat. Sapa sing ora mangkat karo dawuh Nata Mandura Prabu Baladewa? Apa kira-kira wani nadahi Kyai Nenggala? Barataya. Lah malah ngrekasa ta uripmu. Trondolo. Lah cilaka iki. Mangkat ora? Iya, mangkat. Ya keten mangkat niku gurune urung ana sing teka. Adat sembrana aku ki digetak ki mau ki atiku wis kari separo. Dursasana mangkat, Kartomarma mangkat, Swatama mangkat kabeh. Piranganing para Sata Kurawa sing padha nderekake marang panjenengane Krana Negara Ndarawati, kabeh mangkat. Ah inggih ngestaken dawuh yo. Yo nggawa kain kafan sisan. Ngono nek ketemu Werkudara nek mati do buntel dhewe-dhewe. Ora usah dadak rekoso. Iya sinuwun. Parang bidal dinten niku. Iya sinuwun parang bidal. Mangkat aku Werkudara. Janji ora ana sing tumandang ngrangkek Werkudara aja takon dosa. Konangan Baladewa kula mentala karo Kurawa. Nggih, ayo Tadir mangkat monggo kula dherekaken. Cilaka ya. Nuwun sewu.
kuning angin gugur anggraning arga kura-kurnita kakiri kiri orek bumi prakempita padula mangambak-ambak udan lesus war pinusus Dursasana kakangku ora bangling. Aku Dursasana dulurmu tuwa Werkudara. Mandheg sik le. Ana wigati apa kowe ngendheg karo laku ning Werkudara? Kowe tak takoni ngaku jare kowe tekan Ndarawati arep mboyong Sembadra iya. Ya, dasar para nyata. Kowe arep mboyong waya Sembadra mbok boyong ning negara Ngamarta dadi sarana balining Janaka. Ya, pancen bener. Kowe tak kandhani ya Werkudara. Aku wis krungu kabar nek Janaka ora bakal bali. Janaka tekaning pati. Wong lunga 3 sasi wis ora bali kuwi padha karo tekaning pati. Tur kabar sing tak tampa Janaka mati. Mula dina iki Janaka bakal utawa Sembadra bakal diboyong ning Ngastina. Arep didhawuhke karo si Burisrawa Werkudara. Wah, sing ngandhake Janaka mati sapa? Kok suwek-suweke cangkeme. Sapa ta, Dur? Mboten nonton. Kula gawe-gawe. Bocah ki mendemenyan wae ya. Wis kena tandangan kan. Tari nantange kok angel ora jamak-jamak. Wah sing ngene, kowe aja bali negara Ngamarta. Aku didhawuhi supaya nyandhet lakumu. Sing dawuh sapa? Ora bakal tak wene ngerti. Yen ngono kowe dadi pepalange Werkudara. Ya, sak iso-iso dadi pelangmu. Ora ayo manut lak bondo tangan wak krincung sikilmu kebandanen. Gage bandanen. Kowe iso bondo Werkudara sasat iso njara langit. Ning aja ngluputke Werkudara, kowe ora iso bondo Werkudara marah ana wujuding Pangeran Pati adangku dhewe lha tak ilangi jaga ing sirahe. Gelut yo gelut rasa cagak sirah kok dilangi iki njur diganti sirah apa? Wah, gage jajalan yo. Biyen aku kalah karo kowe saiki durung karuan. Kaya apa aku sing tekaning pati? Singalena prapting lalis Kakang Dursasana.
nabrak uwit barang. Ayo, maju meneh le. Oh. Ditendang bokong kula nganti satu teng dhuwur candhak awak kula dicungkil. Ora iki iya ta muntah-muntah nggih, Mas. Aduh, kok bakmi kabeh. Nggih sore wau niki. Ndase kucing barang. Ndas pite ndas kucing. Nek cara aku isin ditonton Kurawa semana akeh kok nganti kowe kalah. Monggo upama Kartomarma Swatama sing maju tak kira ora bakal gawe wedining si Werkudara. Luwih-luwih Kartomarma apa Swatama sing maju ora kanthi telung kedheping netra mesti diajar. Wong dedeg piadeke ya kalah gedhe. Mula sing dijokke kuwi dhisik iki supaya ndang ngrampungi karya. Lah nggih, kula kaya ngoten iki batine apa. Wis dirampungke sik. Dintekke sithik. Aduh. Aduh. Wah, edan tenagane ora suda malah saya tambah. Nggawa pusaka. Nggih, mang minggir, Mas. Dara, apa? Wong edan ya ora wong gerang dijungkir. Metu kabeh segaku. Wah, mrene jungkir cegeluke dasmu nang ngisor. Pecah dadi loro. Modar. Mang minggir mana pun teng mriku. Woe-woe senengane ya. Nah, wong tengok kok. Niki ajeng ngetokke pusaka tiban pusakaku jebol dadamu tibano ora bakal tak tinggal uncat. Paduka kenging menapa? Kang Mas Paduka ambruk kenging menapa? Wah, bungkek. Aku dibeda karo Kurawa. Perang karo Dursasana kakangku dheweke kalah.
nibake pusaka wujude limpung. Kena dadaku aku sesek ambek aku. Nuwun sewu. Menawi panjenengan ngladosi Kurawa menika ngeceh-ceh tenaga. Nggih, Raden, ngeceh-ceh tenaga. Kakang Udawa, wonten dawuh Yai Mas. Jlentrehna. Nuwun sewu, Kurawa nyegat sampeyan iku janjane ning sing ngakon. Sing ngakon nggih menika Sinuwun Prabu Mandura. Cara ngethok wit aja dipiprilipange, ning jujuk deleke bendang ambruk. Kurawa rasah ditandangi, goleki sing ngakon Kurawa. Nek pancen ora ngakoni diajar mawon. Wah, bule. Werkudara ya. Wah, Baladewa wong licik. Kowe licik patramu. Lho, licik ngopo? Aku ngopo? Kowe akon Kurawa kok nyegat lakune Werkudara. Ya apa ora? Kowe akon Kurawa kok nyegat lakune Werkudara. Yen ora tak cegat mesti dhisik kowe nggone mboyong Nyai Prabu Darmakusuma tekan negara Ndarawati. Tegese aku bakal kalah karo kowe. Yen ora nganggo kaya ngene iki aku bakal kalah melayu, kalah banter karo kowe nggone mboyong. Nyai Prabu Duryudana mesti luwih dhisik kowe mboyong Nyai Prabu Punta. Wah, mati. Werkudara, wong edan. Werkudara. Dimas. Ngopo? Wis to, leren. Ora kaya ngono kuwi ra kadangmu tuwa lho. Kok tok idak diadani kaya ngono kuwi? Kresna. Iya, Kresna aku tulung ngono, Yai. Aku tulung ana Werkudara edan iki. Iki aku ora sambekan Werkudara. Werkudara, iki aku ora sambekan. Sambat to. Dinetke apa piye? Aja edan iki dinetke tenan iki. Wah, Werkudara. Leren ora? Werkudara leren ora? Ora leren aja takon dosa. Sembadra tak wenehke Koko Prabu, kowe ora entuk gawe. Bali ora nggawa Sembadra. Ayo dilereni. Aduh. Wah, ki ora karo ngidak. Men modal. Wis to, Werkudara, wis. Ya lanang-lanang dhewe. Wanine akon Kurawa. Duh. Idane. Engko ki ngopo kowe? Semangkean. Wis. Wong wis rampung kok senengan sikil duncalke barang. Kapok ora. Ayo tandang karo aku. Wedan, Koko Prabu. Nggih. Panjenengan niku ya kurang gawean. Wong wis ana
keadilan saka Natandrawati kerampungan sing adil. Lah kok dadakon Kurawa nyegat Werkudara niku karepe pripun? Lah aku mikir yen to Werkudara iki mlayu tekan negara Ngamarta mesti ora nganti telung kedhewing netra. Werkudara kuwi duwe pusaka sing dienggo mlayu bantring ngungkuli angin. Yen aku mlayu banter karo para sata Kurawa tangih iso ndhisiki marang si Werkudara. Mula aku duwe iku pratikel. Werkudara kudu dicegat dalan. Aja nganti sambaya Kyai Prabu Darmakusuma. Lah, ngoten niku jenenge urik. Urik wangun tidak dadane. Mecotot mutar. Aku tidak mergo rahasia kok. Rahasia piye? Wis to, wis. Wis. Jengkelke ora. Nek pancen iso toto-toto ayu kon toto-toto jandon karo aku. Alar jandon piye didak sik kok. Coba aku tekne wektu siap-siap toto-toto. Ora wedi arep Werkudara. Wah, Wis to. Menawi mboten ngene dipun elekaken Werkudara ora kena dilekke wis kono do perang. Do perang nganti mati salah siji ga wis. Ayo ga wis. Monggo perang ngantos salah setunggal menika sami pejah. Monggo dipun tutukaken. Nek ora kena dilekke. Tuwa-tuwa doran dipikiran. Entuke apa sampean musuh Werkudara? Werkudara entuke apa? Kowe musuh Kakang Prabu Mandura. Kendel saged mboten? Meneng iso ora? Nyepeleke. Malah do meneng kabeh iki piye iki? Kleru meneh. Kon meneng bareng meneng diunek-unekke, nek omong diunek-unekke. Kajeng kula menika ya ora terus meneng kaya patung ketap-ketip. Jengkelke ora. Arep ngopo saiki? mboten napa-napa. Lah kok rene Mlampah-mlampah mawon. senengane arep ngelincipi carang papak kowe ya. Mboten. Ngertos mboten Prabu? Yo, aku ngakoni keluputan. Ngakoni luput. Nyuwun pangapura lan Werkudara. Nyuwun pangapura karo Werkudara, njaluk ngapura karo Werkudara. Lho. Ora usah perlu njaluk ngapura Werkudara sing ngerti nek aku ngakoni keluputan iki, tegese aku njaluk ngapura. Tiyang menika menawi lepat menika sae-saenipun menawi nyuwun pangapura ngakoni keluputane. Menika wong apik, apike wong. Nggih pun. Werkudara. Oh, Mbok sing apik apa ngono? Kok mingpo? apa? Aku njaluk ngapura. Wah. Yo. Ora apa-apa. Sesune ora ngono kuwi ora ngidak dodo. Wah, ora sengaja. Ora sengaja, jane sing arep tak idak raimu. Kuwi jenengane kowe iki ora wis apik-apik padha tentrem kok. Wong ngerayu arep didak ora Ben mungsuh. mungsuh-mungsuh ya. Werkudara aku njaluk ngapura. Yo, sesune dibaleni aja aku banting mutar kowe. Lho, Lah kok tembomu mbok ya wis tiba padha-padha tok ngono rasa nganggo dibanting. Nglarake ati apa rumah sama aku ora iso banting kowe kok. Wela. Pun monggo dipun sekecakaken. Do iso leren mboten iki? Do iso leren mboten? Kula sinten? Kakang Udawa. Panjenengan kali kula tuwa sapa? Tuwa Kakang Udawa. Lah. Kula sapa? Kakang Udawa. Panjenengan kali kula tuwa sinten? Tuwa Kakang Udawa. Wajibe wong enom karo wong tuwa bangun miturut. Bangun miturut. Nadyan aku ratu ning aku manut karo kowe. Lah, nek manut karo aku, monggo. Teng. Udawa, Nun. rene. Udawa, Nun. rene. Wonten dawuh sinipun. Sirmu piye ngono ki mau? Karepmu piye ngono ki mau? Imbangane ora dadi-dadi kok ya. Wedoting pentelengan. Kowe iki patih apa? Iki patih. Patih ngerti kudune mbantu ratu. Iki kula bantu. Koko Prabu sak menika kundur. Yo,
Sampun, kedah rikat, kedah cekak-cekan mboyong Nyai Prabu Duryudana. Ya. Dara. Piye? Bali. Yo. Anggere sing ganggu lakuku aja takon dosa. Bareng mati awujude. Semokean. Wis rasa dadak nantang purna-purna Werkudara. Butuhe si Adi Bali. Terus Nyai Prabu Puntadewa gawanen mrene. Yo. Aja nganti lali yen pengen boyong Wara Sembadra. Nyai Prabu Punta kudu tekan kene Werkudara. Iya, Kresna kakangku. Kok Prabu Kundur? Ya. Ya, ya. Ki menapa kok gumujeng napa? Werkudara ora usah ngece lho. Ora ana wong ngece. Ya, aku tak bali. Tak bali ning negara Ngastina. Boyong Nyai Prabu Duryudana. Wonten menapa to? Mboten wonten menapa-menapa sinuwun. Werkudara ndang cekak-ceket. Ya, aku njaluk pamit Kresna kakangku. Iya, Dimas sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Mung salamku wae katur ya sih. Rene. Barengipun. Ih, kowe. Bebeda karo ratu. Mbangani sinuwun menika duka mangke rak mboten prayogi mila kula gojeki supados sabar menggalipun. Iya, Setyaki kowe pancen ngerti karo aku. Inggih. Nek ora ngono ndak atiku malah mengko ora kepenak. Inggih. Kok Prabu Wonten dawuh. Aku. Bojo iki. Ana apa Kresna? Latri kondur. Ya, Kresna, aku tak bali ning Kresna. Inggih, katos-katos. Wonten timbalan Kakang Udawa wonten dawuh. Iki ora prayitna ngati-ati iso tak bebasake kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Nggih. Merga sing ngarepake Wara Sembadra siji Nyai Prabu Duryudana, angka loro Nyai Prabu Puntadewa. Mangka lair tekaning batin sejatine piyai loro mau ora cocok, ora mathuk lan ora gathuk. Lho iki. Mula sing prayitna ngati-ati dinteni rawing priyagung sakarone Setyaki aja nganti lirwa kudu tanggap ing sasmita. Lho iki ngestaken dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu.
Aduh Jawata gung kang amurna bumi mugi kaparenga maring pangaksama maring kawula kang tandisa wiwit satu krama yakti mulang bisa mati nugrahaning wiji keku kang sedang pinisi nalikane rae dalu arane Dewi Pakandhe duwe perangan loro makandhe jejer jejer ingkang kaping pindho padha bapane nanging beda caritane menika ta warnane ing winasta negari ngrancang gribik nada namung sakyup ing payung jembar paing praja ngrancang gribik parandene katon tentrem ayem sedaya para kawula sami mat sinamatan daya dinayan tunggal cipta rasa karsa lan karyane hangangkat asmaning Sang Nata negari ngrancang gribik ingkang jejuluk Sang Nata Prabu Sasra Kandhawa Narendra Muda bagus citrane persasat kaya tumruning Sang Hyang Bathara Indra. Ora sajuga nedheng lenggah madyaning dampar. Tanon ingkang cinaket pilenggahing sanata kejawi amung. Abdi kinasih nenggih Rekenapati Gangga Pratala. Awujud diyu sak perbata siwi gedene. Netra kaya Baskara kembar, grana mungal kaya cantik ing palwa, tutuke mengo kaya lawanging guwa. Yen sego kaya gluduk, yen petak kaya gelap ngampar. Nadyan wujud yaksa parandene minelek jiwa kasatriyan dening Sang Nata Prabu Sasra Kandhawa. Mila dadan nate ndhahar daginging satu kewan miwat daging menungsa. Daraning Sang Rekenapati tan prabéda kaya jalma wantah. Ora sajono nedheng lenggah cinaketaken biswanipun Sang Rekenapati. Sanada samedhar pangandikan dadi kumangulu jiling pangandika Sanata Prabu Sasra Kandhawa ingkang dereng kababaring lisan.
Sang Pantara Ratri pamong cipta pukulun Om Tanono liwan kaheksi mila katur kang cundamane prasasat rageng ulun kang sumembah mung gwing pradanta Prabu miang kagungan to singsim sat sampun prapti katonas to pukulun la tenara pati Rama dewaning sun jagat Dewa Bathara ya jagat Pangestungkara Pati wonten timbalaning ngadhawuh Dewaji miji dhateng pisuwanipun ing abdi ing kepatihan mara dina samengko sira ndak cangketake nggone rasawan ana ing ngarsaning ingsun jalaran ana wigati ingkang bakal ingsun babarake kelawan jeneng para iki perkawis menapa Dewaji ngertiya lamun wis ana telung candra klungganing dina samengko iki negara ing rancang gribik persasat kaya nampi welaking Jawata akeh para kawula ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk padha tekaning pati kateman larang boga larang waspa inggih mulai ingkang sangka kuwi pate nalika dina ingkang kepungkur aku wis nglakoni tarak brata semedi maladi hening ngunjuk ngersaning Gusti supaya paring kanugrahan tumraping negara ing rancang gribik bisa waluya nirmala jati temah mulya kasinggihan sabda pangandika waduka Gusti kula ingkang sinuwun ingkang salajengipun dewa paring pepadhang tumraping negara ing rancang gribik negara bisa waluya nirmala temah jati temah mulya yen to negara ngrancang gribik kinenggan ya kuwi salah sawijining wanita saka negara ing Amarta ing dina samengko mapan Nempur Jandrawati ing ngawewangi Dyah Ayu Wara Sembadra mula ingkang sangka kuwi pate ora lega rasane ngatiku aja nganti sinenggo panjenengan ingsun kuwi Nalindra ingkang muta tuli kelawan kahanan negaraku ingsun ratu kudu bisa maluyakake lan dawe tentrem marang kawulaku lho inggih mula wektu dina samengko ingsun bakal lumarap ana ing negara Ndarawati hamboyong marang Dewi Wara Sembadra supaya dadi sarana waliyaning praja rancang gribik
Lamun to Ratu Ndarawati ora ngeparengake tinimbang ingsun kelangan 1000 kawula kang padha tekaning pati, awulung bakal ndak enthengake patiku marang negara Ndarawati, pati Gangga Pratala. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Syong nyamawinges tutuk mengolir guwa sela mangleng. Tutuk mengolir guwa sela mangleng. Menawi tetela mekaten lajeng pangkatipun ing abdi benjang menapa saha menapa dipun keparengaken ing abdi nderekaken Jengkar Paduka apan sira ingkang ndak keparengake anut marang lakuning Prabu Sasra Kandhawa ora usah ganti sarta ora usah nggawa piranganing para wadyabala cukup ingsun lan sira patih ingkang nyaket marang negara Ndarawati mudhak kawanguran dening para kawula lan kawanguran dening para nalindra tetangga kiwa tekaning para jeng rancang gribik. Prasta Dawa Paduka monggo sinuwun kula dherekaken. Ayo budal karo aku Patih Gangga Pratala suwawi diweji kula dherekaken. Rumaos bingung manahipun Bambang Sunggata ingkang putra ingkang tansah anengga dhateng Paduka Rama Penemban Sidolamo anggenipun anggadhahi nandhang gerah mongko madal sairing usada lajeng ingkang putra kedah kados pundi sedaya para cantrik pertapan ing Banjarmlathi mriki sami nandhang sungka wawit menggaliaken dhateng kawontenanipun Sang Tapa Penemban inggih menika Rama Penemban Sidolamo kula aturi paring dawuh kedah jampi menapa ingkang kula upaya supados bapa saged waluya nirmala temah jati jati temah mulya bapa Penemban pripun Penemban lah kok malah saya santer gerahe madal sairing usada niku pripun? Nggih, Ndara. Pripun Penemban? Pripun Penemban? Penemban? Pripun nek ajeng seda nggih pripun carane? Bagong iki pancen penyakit ora. Wong lagi lara wis nek ajeng seda nggih pripun carane? Sunggata wonten dawuh. Rasane awak wis ora karo-karuan. Persasat sikil kaya wis ora kuat nyangga marang awak nanging jroning aku nglakoni tapa kanthi laku sare kaya ngene jebul aku entuk wangsit ngger wangsitipun menapa aku iso waluya nirmala temah jati jati temah mulya lamun to aku diborehi ya kuwi layoning Sekar tilas dinggo siram ya kuwi putri ingkang lair ing sasi Sura tanggal 1 dinane Selasa Kliwon
golek ana putri ingkang lair tanggal 1 sasi Sura dinaning Selasa kliwon nyuwuna boreh sekar saka panjenengane diborehke eneng awakku satemah aku iso waluya nirmala temah jati Sunggata miat langening kalanggeman aklar pandan moncar tinon ler kekonang surum sorotetan padang kasur lan pacaring purnameng gekono dasari mangsa katiga ing Kyai Semar kula boreh layon sekar sing mentas diagem putri ingkang lair tanggal 1 Sura mongko dinane Selasa kliwon lan putri mau lair sungsang utawa kalung usus sapa sapa gareng wah ora ngerti kaya pokoke nintingi laire wong wedok-wedok ku ya ora apal sapa ya Truk ora ngerti aku sapa Gong bojoku lho laire tanggal pira bojomu tanggal 2 wis digoleki tanggal 1 ngunyuk oh ya ora ngono ta Truk mengone kok sia-sia kowe saenget kula wonten ning mapanipun wonten negari Ndarawati naminipun Dewi Wara Sembadra nek kersa tindak mriku kula duduhi dalane apa pancen ngono Kyai Semar nggih penemban Sunggata sowana ning Ndarawati boyongen Dewi Wara Sembadra rawuh ning kene supaya ngusadani kelawan aku ning aku titip gendhaga aja mbok buka aturna Dewi Wara Sembadra kineni dipriksa isining gendhaga Sunggata ngene nggih ngestaken dawuh bapa penemban nyat nangening kalangan aklar pandan moncar om Anggro sesumbar lindhu bumi gunjing kumaludha kuntur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara jagat dewa Bathara adoh paraning nggonku nuruti karo kekarepaning adiku Pratolawati nggone wis nyumpena diladeni sawijining priya ingkang kekasih Raden Sunggata
Monggo wis kekalangan Malaya nggonku upaya ewadene durung ana tandha-tandha bakal ketemu. Lah kok iki ana satriya bagus. Mongko jumbuh lan memper kelawan sasmita ingkang ditampa adiku wadon Pratulawati. Satriyane ditutke Panakawan papat cacahe. Arane Bambang Sunggata. Mula tak perpekane mbok menawa dadi jodoh dhawuhe adiku wadon Pratulawati. Ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayek Kakang Semar kula ana wujudan Brahmana muda merpeki kelawan Bambang Sunggata dipun timbali iki sapa nuwun sewu Raden menawi paduka dangu kaliyan jasad kula menika putut kleyang kabur kanginan mendung kebaratan ing pundi papan dumawahipun inggih menika papan dunung kula sapa aranmu nami kula pun Putut Lintang Trenggana kasinggihan mekaten nuwun sewu panjenengan sinten diwanuhake wae aku saka ing Banjar Mlathi majaning Begawan Sidalamu aranku Bambang Sunggata iya pancen mengkono Putut Sidalamu Putut Lintang Trenggana ana apa dene banjur kaget aku ngaku yen to saka Banjar Mlathi aranku Bambang Sunggata Raden nuwun sewu kekalangan Malaya nggen kula ngupaya dhateng panjenengan istunipun namung nuruti dhateng pamutaipun adi kula inggih menika pun Nendang Pratulawati anggenipun kepengin lan kumacelu dipun ladosi dening Jengandika utawi ngladosi paduka Bambang Sunggata aku urung tau tepung kelawan kadangmu anom kepiye nggone bisa rancak nggone nglakoni bebrayan lamun to ora linambaran rasa tresna nuwun sewu menawi paduka Raden kepareng angawuningani dhateng pasuryanipun rayi kula pun Pratulawati tartemtu panjenengan boten badhe saged andhuwa katresnanipun adi kula mara kaya ngapa adimu kang aran Pratulawati Putut Lintang Trenggana Ridho mangawur-awur wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar pandriting turangga esti Pratulawati ana dawamu apa Kakang nggonipun Kakang upaya dina samengko wis kasembadan iki Bambang Sunggata apa kowe ngaran Pratulawati inggih Raden kula ingkang namipun Pratulawati menawi wonten suka laning penggalih dinten sak mangke kula badhe ngunggah-unggahi Jengandika Raden Bambang Sunggata Pratulawati kula wonten paring adhawuh gegarane wong nambut silaning akrama sarta mangun bebrayan namung tresna jernyatanipun menawi mboten keplok asta kalih tan wandi namung badhe mandheg wonten ing margi mongko nyatanipun kula tresna kaliyan paduka Bambang Sunggata mugi paduka saged anampi katresnan kula Pratulawati kula wonten dawuh wiwit aku weruh ingkang sepisanan nalika kowe metu saka kancing gelunging Putut Lintang Trenggana
jebul tinemune wis digathukake rasaning pun Kakang lawan si Adi ya mung sing gedhe pangapuramu yen to dina samengko isih ana kewajiban ingkang bakal ndak tindakake suwaning Praja Ndwarawati mboyong Daiwara Sembadra kinarya usadaning wong atu aku Sang Tapa Begawan Sidolamu nanging kula inggih mboten dipun tilar manjing ana ing kalpikan ingsun ora bakal aku mentolo ninggal kelawan calon geganti laning atiku matur sembah sewu nuwun Raden. Lintang Trenggana wonten dawuh Raden gandeng aku wis nampa apa kang dadi pisungsungmu marang Bambang Sunggata aku njaluk pamit tak budal marang Ndwarawati tindak paduka badhe kula awat-awati saking katebian kula mboten badhe mentala dhateng kadang kula pun Pratolawati ya mangsa burung putut Lintang Trenggana. Merena semubang wangaruna katinetraning anggara apa sabdaning kukila ring kanikara sagatar kene dongane ingkung
Wowo sing pene panca Pepetoking ayam wana mrak manguwuhing pagakan Ya jagat mangstukur wayah Bathara Jagat Yayaji. Katuran karaharjan rawuhipun Koko Prabu winantu ing Suka Basuki. Yai Prabu Duryudana katuran karaharjan. Nggih, Koko Prabu. Wilujeng ring Sampikala. Koko Prabu Mandura wilujeng. Yo slamet. Werkudara slamet. Yo ora ana wulan swiji apa. Gandeng sedaya sampun rawuh wonten negaring Ndarawati Jumbuh. Kalau menapa sampun waturaken ngersanipun Koko Prabu Mandura apa dene kowe Werkudara? Yo. Sapa ingkang bakal mboyong Wara Sembadra ndak aturi rawuh dhewe ana ing negara Ndarawati. Yo, pancen ngono. Iya. Nanging kabeh mau ora pun Kakang ingkang mutusi. Yayi, kula wonten dawuh, Yayi Prabu Duryudana Wonten dawuh. ingkang mutusi namung kadang kula inggih menika pun Wara Sembadra. Upami Sembadra menika pilih sowan dhateng Astina, Yayi Prabu Darmaji kedah ngawon. Semanten ugi menawi Sembadra menika pilih dipun boyong wonten negaring Amarta, Yayi Duryudana kedah nampi kanthi lega-legawaning penggalih. Nggih. Kula ajeng nampa wanane manut karo ature Wara Sembadra. Sembadra apa Kakang? Mara gagenggal. Wene ana keterangan ingkang gumathok. Yayaji bakal mboyong sira adhiku wadon ning negara Kamarta. Yayi Prabu Duryudana bakal mboyong sira marang negara Ngastina. Mara coba matura. Ing antaraning Amarta lan Ngastina sapa sing bakal mbok pilih? Wara Sembadra. Kakang, yen aku matur ngersaning Kakang Prabu muga dimidhangetake dening kang padha rawuh. Sembadra ora bakal tekan ngendi-endi. Lan ora bakal melu sapa-sapa. Rasaku wis jenak lan kepenak mapan ana ing negara ing Dwarawati, Kakang. Koko Prabu Mandura mireng, Werkudara krungu. Sarating mandam sumula amadhangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang Dyamanangkung. Dadya kendel sedaya midhanget aturipun Dyahayi Wara Sembadra. Katrenjo suwaning Bambang Sunggata kadya cingak nata ing Ndarawati. Gonjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Iki sapa nom-noman? Sinuwun dipun tepangaken kula menika lari saking arga wingking saking pertapan Banjarmlati atmajanipun Begawan Sidalamuk. Nami kula pun Bambang Sunggata. Oe Bambang Sunggata. Ih kasinggihan mekaten. Ana wigati apa? Dewaji tiyang sepuh kula menika nandhang gerah mongko saya dangu saya santer madal sairing usada ngendikanipun Kanjeng Rama saged dipun usagani menawi kedah mawi boreh layoning Sekar putri ingkang lair ing tanggal setunggal wulan Sura dintenipun Anggara Kasih utawi Slasa Kliwon mongko lairipun sungsang. Aturipun Kyai Semar Badranaya mboten wonten wanita ingkang lairing mangsa menika jawi namung Dewi Wara Sembadra. Mila dinten sak mangke keparenga kula badhe amboyong dhateng Dewi Wara Sembadra ngusadani dhateng tiyang sepuh kula. Namung saderengipun Sang Dewi kula aturi nampi gendhaga titipanipun Kanjeng Rama Begawan Sidalamung Sang Dewi.
Sedo mangawur-awur-wurahan tengarane ngajurit gong makuru gongso ing tinampi wujuding gendhoga sigra den bukak dening Dewara Sembadra parandening mangke datan wonten ingkang priksa kejawi namung Dyah Ayu lara ireng salebeting gendhoga boten pangling menika busananipun ingkang garwa Raden Arjuna mila siga den tutup krekep tutuping gendhoga dadya kaget Julukapati Sang Dewara Sembadra mulat busananing Sang Arjuna kedata ingkang mlajar-mlajar Gawa Prabu ngaturaken ketiwasan Gawa Prabu Setyaki wonten dawuh eneng apa mlayu-mlayu negari Ndrawati ketaman Parangmuka Nalindra wingking saking negari Ngerancang Gribik nami Prabu Sasra Kandhawa ngamuk punggung badhe amboyong ingkang rayipun Kakang Mbok Ayiwara Sembadra Yai Ngastina Kaka Prabu Baladewa sinten ing saged munduraken mengsah mboyong rayi kula kula atur semingga Werkudara piye? Aku tak melu nyingkirke mungsuh. Ora susah. Men dadi tanggung jawabe Kaka Prabu Baladewa lan Yayi Prabu Duryudana. Sebabe apa? Wis to, mesti kowe engko ngerti babaring lakon iki. Wah, yo. Sapa? Nalindra Ngastina Prabu Duryudana. Ayo jaluk Wara Sembadra Langkawana badhange Ratu Ngastina lakon penjangkamu. Oh. Manik cacalan bertaning kawana iblis laran. Wah, menungso ora tatanan. Prabu Sasra Kandhawa Nalindra ngrancang gribik. Sapa? Prabu Baladewa. Kowe ngundurke nata ngastina Prabu Duryudana. Ayo, nata mantra kadange tuwa sirnana sisan lakon penjangkam. Waduh. Wonten dawuh. Lah kok dadi kowe ora mungsuh Sasra Kandhawa ki piye? Menawi kula mengsah Sasra Kandhawa kula mboten badhe menang. Lho. Sebabe
Menika Ratu Digdaya. Namung mengsaipun Sasra Kandhawa menika tiyang sepuh kula Begawan Sidalamung. Emanipun tiyang sepuh kula nedheng sakit. Lah terus sagedipun waluya menawi dipun jampeni Dewi Wara Sembadra. Sembadra wae gawanan ning Banjarmati. Lho nggih, ngestaken dawuh. Gunjang kancing langit kelap-lapaton lir kincang ing risang mawe gandrung Kanjeng Rama menemban. Kula sampun saged ngaturaken inggih menika sawijining putri ingkang lairing wulan setunggal utawa wulan sura tanggal setunggal wancinipun Anggara Kasih mongko lairipun sungsang inggih menika Dewi Wara Sembadra. Endi piyayine Sunggata? Menika wonten ngajengan kula. Penemban. Ndak suwun waras saya penemban. Wilujengna negara Ndarawati ingkang nampa parang muka pengawak Prabu Sasra Kandhawa. Oh, Prabu Sasra Kandhawa ngraman negari Ndarawati. Iya pancen mengkono. Apa kowe gelem dadi jago? Sagah mawon namung kula mboten saged mlampah. Menapa kula gendhong penemban? Ora Sunggata, syarate siji. Syaratipun menapa? Sing kudu gendhong Dewi Wara Sembadra tekan negara Ndarawati ming saguh apa ora? Wis ayo tak gendhong penemban. Iki sapa? Wong tuwa duwe penyakit awake kuru pucet kaya ngono kok maja ning Mabaratan. Aku Begawan Sidalamung. Kowe sapa? Prabu Sasra Kandhawa. Ayo, Wara Sembadra ora wenehke aku. Kelakon tak bumi angus negara Ndarawati. Kowe mungsuh aku entuk mungsuh tenan kowe. Mati kowe. Ruket keket Sanata Prabu Sasra Kandhawa miwah Begawan Sidalamung. Nalika semanten dupiden pulasara dening Sang Prabu Sasra Kandhawa, Begawan Sidalamung malah waras awake. Mila katon digdaya parandening mangke kaya wis titiwanci noyah nayuh Baskara titi mangsa. Ical wujuding Sasra Kandhawa Begawan Sidalamung. Wenteh nenggih Sang Para Srikandhi miwah Sang Arjuna.
dadak wis saiki. Koko Prabu inggih. Lah ngopo kok dadak lunga iki ngopo? Inggih. Wale-wale menapa nuruti dhateng pamuthaipun anak kula pun Abimanyu. Lho. Anakmu Abimanyu sing endi? Sesinglo nami Bambang Sunggata. Bambang Sunggata kae Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Sasra Kandhawa mau Cemplukne. Cempluk sop. Jari kandi. Karo bojone kok ngene iki. Iki jarem. Mangkel jiwit sisan ora. Len jiwit wingi wirung mari kok. Saiki tok jiwit meneh. Arjuna Lunten paring adawa ya. mlumpuk ning Praja Ndarawati syukur Yayi dire wis timbul. Koko Prabu Kasinggihan. Gustiku Prabu Sasra Kandhawa ilang tak kedhep pakamuk negara Ndarawati ya. Sapa Putut Lintang Trenggana? Sapa Gangga Pratala? Patih ngrancang gribik mbelake ratu Gustiku, leganing atiku mati dening aku. Waduh. Woi. Ruket keket kekalipun anggenipun Alok Bendha Walawati. Ical wujuding Putut Lintang Trenggana miwah Patih Gangga Pratala. Babar jatining wujud Raden Gatotkaca miwah Raden Hanantarja. Iya Dimas. Nderekake Kanjeng Bibi Wara Sri Kandi. Kula nuruti dhateng penangisipun. Adi kula pun Siti Sendari. Ngupaya pun kadang kula Abimanyu. Lah sabanjure malah sak mangke sampun tetunggalan manunggal. Ayo Di nyawijining Praja Ndarawati sewawi kula dherekaken. Lunten paring adhawu. Wis. Ora perlu kebangetan nggonmu sesinglon. Wong atuamu sida lamung sing lelaranen mau wis wenteh wujude ingkang sejati. Inggih. Bapakmu Janaka. Ayo kowe bali kaya wingi uni Ngestaken dawuh. Pratalawati sesingloning anakku. Inggih, kaliyan kula Kanjeng Rama. Bali kaya wingi uni Sugata.
kabeh wis katon padhang. Arjuna, Abimanyu, Siti Sendari, Sembadra, Sri Kandi, Gatotkaca, Antarja wis padha bali kaya wingi-uni. Ya. Ndara, Apa? Ndarawati tentremna. Sapa sing arep ora gawe tentrem? Lho, tantrimaning Kaka Prabu Mandura. Kuwi perkaramu. Oh ngono. Ya. Yen Kurawa aku sing ngrampungi, yen Baladewa ora sudi, ndak malah dadi gegeran. Ya wis tak pethoke Werkudara. Tasih badhe amboyong wara Sembadra. Yen Janaka durung timbul bakal tak boyong marang negara Ngastina. Monggo to kula aturi mrisani wonten negari Ndarawati. Janaka, Sembadra, Sri Kandi, Gatotkaca, Antarja, Abimanyu, Siti Sendari sedaya mlempak wonten negari Ndarawati. Menapa inggih badhe mboyong pun Sembadra? Nanging wonten tantrimanipun Janaka menapa dene Werkudara kula mboten tanggel. Wis do bali to? Sampun. Terus pundi? Menapa badhe dipun dhawuhaken kalian Burisrawa? Wah, pripun? Nek nganti ana nesune Werkudara Janaka rak malah ora apik to? Inggih mboten sae. Ben Burisrawa rabi ya karepmu ora ya karepmu wis kono. Karsa madangi jagat tumungup-ungup paneng sapucaking wukir marbak bangsa merat keneng soroting surya mega lan gunung Den, nggih. Cariyos sedalu menika estunipun namung pralambita. Ya. Sedaya mawi wonten tuntunan, tatanan, tantangan lan tontonanipun. Ya. Ingkang ngawon monggo dipun pendhet sari patinipun. Ingkang ngawon monggo dipun bucal ingkang tebih. Ingkang sae dipun pendhet sari patinipun. Semar. Nun. Raup sik lho. Alang kula niku tangi turu. Digugah Bagong. Jare ken medal. Wah, cometan cangkeme. Ingkang sae dadosa patuladan ingkang ngawon mugi dipun bucal ingkang tebih. Mugi-mugi sedaya manggiha rahayu, niskala, tentrem, ayem, rukun. Samukawisipun boten wonten menapa-menapa sedaya pinanggih. Jenjem penggalihipun. Yo. Purnaning gati Sura Sudira Janing Kang Rat Subratut kaping 8 Darmastuti. Rahayu ing samaya makare rahayu ing samya pinanggih Ndara.